Yo, saatnya beraksi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore pecinta layangan dimanapun berada ya. Kali ini masih bersama masternya layangan Bundosari ya, Mas Penceng. Ini layangan pegon ukuran 2,5 meter, panjang sendaren 4 meter. Oke, sendarannya tali peti disambung pita kado, pasang. Ya, ini dinamo printer. Lampunya piro Mas iki, Mas? Lampune mek piro? Rolas. Ini lampunya rolas, Lur. Padha ambek kuwi. Kembar. Kembarane. Oke, tunggu saja waktu penerbangan. Ini sudah ada di tempat penerbangan. Ini proses penyambungan tali kunci. Lawange fokus, Lur. Wes tak didolne. Aduh. Ayo, go ayo. Oke, saatnya penerbangan. Tak serem masak kon bir apa-apa. Lari tas. Tebune wis dur-dur, Lur. Lasaan. Oke. Lur. Ki bapak yang kerja. Oke, persiapan. Oke, persiapan. Yo, Aceng. Yo, saatnya beraksi, Lur. Ayo holdingnya. Ngeri holdingnya. Lur. Wes jos anginnya teko.
ngorok. Halo lur. Iki neng gone wong kerja. Oh, kok ngarep ini dari depan. Wah. Enggak. Iki lur. Mulai kur 3.000. Iki bocah Arab kae. Iki lho. Sensasinya piye sensasinya? Masuk. Aduh. Iki. Wes, kalau lur. Kalem-kalem sik. Yo. Keluh kesah lah angin entek lur. Tarik. Oke. Ya. Yo, lah angin lah. Langsung durne ceng. Anginnya pat-pat lor. Ya wis musim udan, tapi memang pas terang tadi diumbul nih. Lokasi masih sama di tempat waktu menerbangkan bayi layangan. Lor. Yo, kalau anginnya teko lo yo. Beler ya sakit iki beler. Oh, ngorok lur. Ceng, las ceng. Sip. Main lan biasa lur. Lan kayak kaku nih layane. Sepeda dia diuber. Olingnya dawa lur iki. Oh. Iya. Padahal wis dawa lho iki. Ya sine iki piye nah lan angin kok. Mbak Ukan. Terus tarik sik ben langan. Bulan sak ngono nang sare. Tambok seluncurne ae. Pas. Nek layan lah penyeluncur nih. Pas ngulon oh lah ngono kuwi. Kan wis dhuwur lah. Terus gas. Nek teko. Hilang ngono ate kae. Iki langin teko lho. Yo. Ya Allah. Terus ceng. Yo wis. Terus. Hati-hati. Iki lempoh. Yakin lempoh tenan. Wah, layan. Angel iki. Landar. Ayo, terus. Banter ae. Angine teko.